ั้งหาไรออปอเลยการไปปากก่อนยันอาไว้ทีวีนอนต้นเล่งลายันโทรทัศน์เล่งสุราคาบาร์บริปานีไม่เข้าใจเนาะอายุตอนนี้จนถึงเงาบันเจิดโอ้โหโอ้ราวิสวิสยอดลายก็ต้องการการจุบโป้ sampai yang mikir เล่งโนวีเชิงซาลาสองโป้เออเชิงซาลาที่หลุดประตูซาเดอร์ตุกก็โนกับเลนเดอร์จุบโป้ยันเวกิเกอร์ตีนั่นชาวการ์ตาเป็นดูดูเอวประจุบเป้งานที่ไม่เวกปัจจุบันในชาวการ์ตางานที่น่าเสียงโนกับเวดังที่เป็นดูดูเอวก็โนกับปากจัดดูปายอลีเป็นรการจากในปากกในจาการ์ตาอีบานเออเมื่อกูแค่เป็นดูดูเอ๊ะเดี๋ยวงั้นพี่ปะปังกังกูปะปังดิโก้พมุกิมันกันที่โอราโน่โอ้งโน่กันการ์ตาไรก็รอยก็ตอนนั้นแต่กูถือว่ากูมุ่งหนักสุดแล้วเธอก็จะไปเจอในจาการ์ตาฉันต้องกูรักจอมก็มึงก็ต้องกูบาดเจ็บไอ้ยังuang sampah, buang-buang buah di kali selokan-selokan malah ya kudunya sejalur hijau di rumah di rumah, wis tetek banget ngono kak, oh iya eh, saku diwi sudah arep di Jakarta ngono kan ayo, ya tonton coba lah ini banjir, saben tahun banjir, saben tahun banjir ini ngono piye coba pikiran to ayo kagak banjir yo capan banjir Jakarta iki wis ket wiwit biyen jaman pejajahan iki wis banjir apa iya to wo tenan iki ngono banjir iki ora iso di dihentikan utawa di mampetke iki ora iso carane yo carane iki ana carane iki Jakarta kan didongkrak tuh. Wah iya, orang genak kok. Kok iso Jakarta didongkrak. Ini kan didongkrak iki jenenge laut karo pulau Jakarta iki aku Jakarta iki dhuwur laute ora mekal yen to banjir rop-rop. Lah iya to kok ora iya. Wah. Ya aku ya menghimbau ya to kok. Moga-moga ya kanca-kanca sing bertempat tinggal utawa bermukim ning Jakarta kuwi ayo to sadar marang kebersihan lingkungan utamane lingkungane sekitare to iya le penghijauan iku kudu digalakke meneh sebab Jakarta iku wah wite iki dudu pohon-pohonan apa wit-witan ning wis dadi omah ngono ae kok ya coba saben-saben gedung pertikaan taman kota iki nah saiki arep digusur arep digo mal kampung-kampung iki ana kacane jendelane kaca dadi rumah kaca kagane kuwi menyebabkan globalisasi global warming. Ayo, aku mau ngelek deh kabeh kanca ayo padha menjaga kebersihan lingkungan. Ben ora dadi banjir. Banjir iki sebab kuwi lho, underane perkara banjir kuwi kok menimbulkan menimbulkan bahasane Peter wis ra apa campur apa. Iya. Kuwi kok meneka warna penyakit dok nemai para korban banjir kaya-kaya watu pilek ispa terus muntaber lan sak panggalane kagareng ngono le mulo ya kagareng ayo dihimbo karo kanca-kanca sing ana ibu kota negara aja sok sakarepe dhewe ya
mergo wektune sing prawirah yo. Tetep gak kancil ya Kak Gareng. Ngono le. Ya. Iki saka tlatah Tirta Kencana. Tirta Kencana, Tirta ki banyu. Kencana ki emas. Tirta ki banyu. Dadi saka banyu emas. Ngono le ya. Cepet mangku. Doyong, ya Mas. Ayo, jokan lagi, ayo. Yeah.